sing fardu kifayah ada dua. Satu, kita mempelajari mengetahui ilmu niku hukumnya fardu atau tidak, perlu mengetahui macam-macamnya ilmu, bahwa macamnya ilmu kono sing syariah, wis kula sebutaken kedawan niku wau. Nomor loro ana sing ghairu syariah, duduk syariat. Nah, lek sing syariat itu gak kena diakal-akal, gak kena. Niku kok Al-Qur'an kok hadis malah sidul aklu ilaihi. Ora kaya dene napa niku ilmu hisab, matematika, terus ilmu dokter, ilmu pendengaran, ilmu bahasa. Niku lek iku kan kabeh gak usah kok syariat wis enek ngoten. Mulane sampean wis iso bahasa Jawa senajan ora iso ngaji, mergane ora usah ndelok Al-Qur'an hadis. Fal ulum allati laisat bisyariatin tangqasimu ila huwa mahmud. Adilah ilmu sing duduk syariat. Niku ilmu yang tidak didapatkan tidak dari Quran dan hadis, tapi berdasarkan akal, termasuk ilmu hisab, ilmu kedokteran. Niku tidak usah dari syariat. Lah ilmu sing tidak ada syariat, sing duduk syariat niku ya ana macam loro meneh. Ilama wa mahmud wa ilama wa mazmum. Ana kalane ilmu niku mahmud dipuji karo pangeran, enek kalane diwada karo pangeran. Siji. Lalu nomor loro wa ilama wa mubah. Lan ana kalane sing mubah ora dipuji ora dimaki. Saged paham? Ilmu sing dudu syariat berarti ilmu yang tidak dihasilkan dari Allah, dari Nabi. Niku ana sing dipuji, ana sing dimaki, ana sing apik, ana sing elek, ngoten lho. Enek sing tengah-tengah ora apik, ora elek, niku mubah. Fal mahmud matarbutu bihi masaliku umurid dunya. Ilmu sing gak syariat tapi dipuji, yaitu ilmu-ilmu yang ada hubungannya dengan kemaslahatannya urusan dunia. Contohnya kaya dene kedokteran, ngerti punir putih, temulawak, godhong sukun. Iki kanggo obat lambung, misalnya ya. Kayak obat lambung. Terus napa malih jenenge kapur, hamping, utawa godhong sirsat kena gawe ngobati tumor ngene ya. Kanker. Jadi penting ilmu kedokteran ini. Dokter. Golek lara untu diwenehi bawang murotoli dan lain sebagainya. Iki mau dokter. Iki kemaslahatan dunia. Mergo senajan ta wong niku sehat, aku pesan duwe karep, tapi kalau badane niku ora waras ya ora iso ibadah. Utawa ilmu hisab dan ilmu hisab ini sangat dibutuhkan untuk menghitung apa itu namanya jumlahnya segala sesuatu apapun. Lajeng wadzalika yang qasimu ila ma huwa fardu kifayatin wa ila ma huwa fadilatun wa laisa bi faridatin. Ilmu sing hubungan dengan kemaslahatan urusan dunia niku terbagi ada kalanya yang fardu kifayah, harus ada yang bisa, harus ada yang melaksanakan. Ada yang tidak fardu kifayah tapi hanya sekedar lek iso baik ngeten tok. Tapi umpama enggak iso enggak masalah. Nah,
Sing fardhu kifayah napa? Amma fardul kifayah fa wa kullu ilmin la yustagna anhu fi qiwami umuri dunya. Ilmu sing fardhu kifayah niku adalah ilmu sing saliyane syariat nggih. Ilmu saliyane syariat tapi sing dihukumi fardhu kifayah adalah ilmu-ilmu yang sangat dibutuhkan untuk urat nadi kehidupan di dunia. Ilmu-ilmu yang menjadi hubungan erat dengan urat nadi, kebutuhan pokok urat nadi kehidupan di dunia. Apa contohnya? Sing hubungan bukan jadi urat nadi, menjadi penyempurna, menjadi penyuplai urat nadi di dunia. Urat nadi niku lek ora ana iku ya mati niku urat nadi niku. Lah winginane kok pun disebutaken yang urat nadi niku sing dibutuhkan niku adalah siji pangan, papan, sandang, pengaturan. Ini yang menjadi urat nadi. Kan niku pun disebutaken tadi. Papat kok sing jadi urat nadi. Ngene niku pangan, ora mangan jajal ora mati to. Mari pangan papan, ora iso panjenengan miper apa piye nek iki lek papan ya. Apa nang laut. Ya papan ya pangan. Terus sandang. Nomor 4 pengaturan. Karena panjenengan sing iso duwe panganan gak iso duwe pakaian. Sing iso gawe pakaian ora iso gawe panggonan. Yang saya iso gawe duwe panggonan gak duwe panganan, gak bisa. Akhirnya perlu ada pengaturan sehingga bisa saling menukar. Niku sing jenenge ilmu sing menjadi hubungan urat nadi. Lah, teng mriki menurut penelitian Imam Ghazali sing fardhu kifayah niku ilmu yang tidak bisa dibutuhkan di dalam membangun urat nadi. Contohnya kedokteran. Niki gak iso. Ade selek lara nang gawe mangan barang gak enak kok. Pakaian yo ora enak, sembarang gak enak. Maka perlu ada pengobatan. Niki jenenge membutuhkan hubungan dengan urat nadi. Idwa daruriyun fi hajati baqail abdan, sebab kedokteran itu merupakan hal pokok, kebutuhan pokok di dalam uripe badan dikembangane. Uripe badan. Bakal hisab lan kaya dene hitungan. Fa inau daruriyun bil muamalah. Adi wakismatul wasoya wal mawaris, hitung-hitungan niku nggih sangat dipentingkan. Karena muamalah nek karo hitungane ya ora ru. Bayarane pirang iji, pirang rupiah, pirang apa ya ora ngerti to. Nek ora ro hitungan, mulane kudu ngerti hitungan. Hitungane pirang rupiah, pirang ewu, pirang nopo. Berarti kudu hitungan. Nomor 2 di samping hitungan. Hitungan roh ilmu hisab. Hitungan butuhe untuk bagi wasiat. Wasiat kayak kono, sepertelu kana kono iki piye bagi. Mawaris, warisan dan lain sebagainya. Ilmu hisab, ilmu tip itu merupakan ilmu yang andai kata di desa itu, di negara itu tidak ada yang bisa sama sekali, maka ahli daerah itu akan kesulitan. Jadi di desa daerah kono iku gak ada yang bisa hisab. Ilmu hisab ngitung ora enek blas. Terus ora enek sing iso ilmu kedokteran, wis lorong gereng dhewe. Nah, kaya biyen sakire golek lorong weteng itu golekno godhong simbukan. Disabui godhong simbukan. Boh, anune ngono kae. Engko lek mencret ya dikongkon pedhus. Nyokoti godhonge jambu. Nggih, apa kuwi jenenge lara mata kok nambani uyuh. Ucuke tai ya. Senene. Tapi yo dilala yo waras.
Nah, niki dibutuhkan ngeten niku. Manusia akan sulit. Wa idza qama wahidun kafa wa saqata al-fardhu ala kharid. Mulane teng mriki harus ada dokter setiap daerah. Enek dokter. Nah, dan kalau sudah ada salah satunya saja lainnya gugur ya. Lainnya gugur. Niki jenenge fardhu kifayah. Termasuk lek zaman saniki ditambahi niki Imam Ghazali waktu zaman dulu lek kula matur zaman saiki tunggal tukang ban iku fardhu kifayah. Setiap satu desa iku enak sing butuh tambal ban. Karena apa? Jajal nek gawe tambal ban terus ana wong ngados sembat kana bane rusak aku bane bocor iku ora mumet kabeh. Mulane wajib enek sing belajar tambal ban niku termasuk fardhu kifayah. Mane panjenengan ngedekno tambal ban niku lek niate kok nggo nulung dhateng tiyang niku ganjarane gedhe. Saestu niku ganjarane gedhe. Lha iki lho. Aja terus mikir duit. Wis duit niku urusan mburi lek panjenengan nulungi areng wong duit niku mburi ngoten lho. Termasuk napa malih sing mesti harus dibutuhkan. Wis tambal ban gaya omah barang niku ya ana tukang yo harus. Lek ora enek tukang siji-sijian nek kono jajal. Kate gaya omah ya ora tadi-tadi. Bengkel mobil iki ya fardhu kifayah. Memang kan Imam Ghazali disebutaken iki zaman dulu lek zaman saniki luwih akeh maneh. Nah, tukang HP barang iki saiki fardhu kifayah ngoten lho. Biyen gak enek mergane ora enek. Tapi saiki kehidupan gane HP niku sulit pisan. Biyen padahal biyen ora ana HP niku ya iso kok jujul-jujul wong mati no. Asalah apa jenenge layon-layon lho. Masih waduh ya pakai iso kok ya tepat waktu kan ya nek. Ya mbuh saiki mari dirubah karepe dhewe. Dengan kebiasaan kita akan bisa merubah semacam itu. Nah, ini perlu diteliti kenapa terjadinya semacam itu karena kita menganggap sendiri. Nah, kalau kita tidak menganggap ya enggak. Tapi yo sekarang gandeng niku nggih ketinggalan kejam tenanan. Nah, kalau sekarang undangan nun sewu seperti saya undangan ke Jakarta. Saniki wis ora enek undangan niku pakai kertas. Lah ini ngirim kertas sak pirang-pirang dino. Cukup ya diketik tapi kok terus di potret nggih WA pelek per teko kabeh bisa. Nah, iki dengane sekolah ngoten lho. Nah, saniki tadi undangan fisik ini mboten saged tenan. Jarang punan. Wong vaksin iku lho nggih, ala sertifikat nang HP kok. Lha lagi kira iki sertifikat dari vaksinasi gini-gini. Lho iki sertifikate. Lho ini. Kae barang. Berarti HP niku wis fardhu kifayah saiki. Nah, tapi lek sampean singen kaya jangan Wali Songo niku ora usah pakai HP, tapi kok tongkat mon saged ngomong lek dikene ngoten masalah iki. Enak. Ya mulane keramate wis kena gak enak niku mergo kena keramat ngeten iki gitu lho. Fa in fala yata'ajjabu min qaulina annatibal hisab min furudil kifayah. Jangan sampai kita kagum. Ora usah kuwi gawok kalau memang dikatakan ilmu hisab, ilmu kedokteran itu fardhu kifayah. Kenapa? Fa inna usula sinaati aidan min furudil kifayah. Semua ilmu pertukangan karena membutuhkan tempat. Ilmu pertukangan membutuhkan tempat. Ini fardhu kifayah. Panjenengan tadi kene ora ana tukang belas, panjenengan ora duwe omah. Ya piye lho mulane alhamdulillah ya ana tukang malah iso duwe omah ngoten. Ah, jajal panjenengan kate gawe omah ora nek pakune ya bingung to ya. Ya zaman biyen gak nek paku ya diuncek. Lah saiki kan tukang nguncek ya ya. Orang-orang sing gak tukang nguncek ya ora iso. Pandi niku nggih fardhu kifayah. Kal falakati kaya pertanian niku fardhu kifayah. Jajal kabeh wong ora nek gelem tani semua nang jari kabeh. Untala sak donya keluwen.
Kita masih presiden, menteri sing gak tau gelem nang sawah ngoten niku ora butuh pertanian gitu, butuh disegani. Gak disegani ya kaliren temenan ngoten niku. Lah sego niku sing gawe ternyata ya wong cilik-cilik ngoten niku ngoten lho. Wal khiyaqah jahit. Lah iki lho. Kayane tukang jahit, ana bolah tok, ana anu tok ya piye jajan. Masyaallah. Wasiasa pengaturan. Niku perlu kifayah pemerintah. Saiki lho orane pemerintah ora geger dhewe-dhewe ngono ya. Ana maling mlayu wis hukum rimba ya gane kabeh. Ini harus ada pemerintah yang bisa mengatur hubungan satu dengan yang lain. Terus lah kudu orang pemerintah panjenengan ya kudu taat dengan aturan pemerintah. Lah yang harus ditaati bagaimana? Ini ku aturan-aturan yang hubungannya dengan hukum sosial. Bukan masalah urusan ibadah. Lah urusan sosial bagaimana? Ini hubungan antara makhluk satu dengan yang lain. Niki harus mengikuti hukum pemerintah. Ojo terus menurut fikih niku oleh ngoten tok. Niki kalau ini kadang-kadang nggih sebel ngoten niku guys, ya tapi ya piye nggih ngono. Pernikahan niku sak kuwarepe dhewe ana sing wis rondone sing penting pasien diwaleni niku gak usah wali-walian, akhire waline dhewe ngrikani masalah nang kiai wis diangkatno. Wis ora usah wali-walian. Lha niki hukum niki gak sah kaya ngeten niki. Walaupun menurut Hanafi wong wedok niku lebih berhak bisa dan tekan wali, tapi dalam pemerintah kita enggak semacam itu. Ya kalau kita lakukan nanti rusak kabeh, sing wedok ya rusak, kepin wis awake bosen ditinggal ngono tok. Terus mari kon engko lek duwe anak-anak yo gak iso warisan. Menurut hukum pemerintah. Oleh saiki dihukumi jenengan wah penting syariat. Copo sing gelem gur syariat ora ditekan karo pemerintah. Saiki dalam rumah tangga mawon mengamalkan li zakari mislu hadzilun sayyan wong wedok oleh 2 kali, wong lanang oleh 2 kali lipat daripada wong wedok gak gelem. Njaluk hukum pemerintah. Ngoten kok ya. Padahal sing rata-rata di dalam ngakoni kawinan kaya ngoten niku wong sing ora peduli karo syariat. Niki terjadi kaya ngoten ya Allah. Terus enek sing wis nikah tanpa wali tanpa saksi oleh Daud Dhahiri. Ngawur kula kadang-kadang nih. Kuwi kudu piye karepe kedelane. Kita harus mengikuti aturan di negara kita karena negara niku hadir dalam rangka untuk menciptakan kerukunan. Walaupun punya pendapat yang berbeda tapi di dalam masalah urusan negara harus bersatu. Karena hukmul hakim yarfa'ul khilaf, keputusan pemerintah ini bisa menghilangkan perbedaan pendapat. Niki penting sing saya kaya ngeten iki. Biasane sing karep menikah kuwi bojoku soleh. Dan ini sing ngaji niku namung secara fikih tok tapi tidak melihat hukum sosial. Itu urusannya satu dengan yang lain. Niku mesti geger. Wonge enggak apa-apa keluargane ya geger, bapak ya geger niku nanti urusannya nagih polisi. Nah kalau nagih polisi mesti secara hukum negara itu ya rasa hukum zina kan tenan nih. Malah penjara kabeh sing nikahno barang niku ya jadi bahaya 3 tahun niku. Iki loh yang perlu kita pahami. Siasa itu wajib, Pak. Politik itu wajib. Jadi jangan dikatakan politik itu tidak wajib. Ya cuman perlu kifayah. Nah, cuma apakah mereka yang berpolitik untuk memperbaiki yang semacam itu? Ya kita ora usah nerusi satu persatu orang. Yang niku sing salah ya panjenengan dhewe. Mergo apa panjenengan ora gelem milih ora dibayar kok. Ya akhirnya dhek enggak ngurusi panjenengan ya wajar. Mergo apa? Aku ora di amanati kok, tapi aku tuku kok ya ngoten ya saiki ya golek duit ya wis terserah ini sing salah ya sapa ora ngerti niku punan. Padha salahi. Bal jamaah, bal hijamah wal khiyatoh, jahit tukang cantuk.
Niku nggih wajib fardu kifayah. Oleh karena ada tukang cantuk belas nang ndase memut-mumet lha sapa sing katene anu ae. Lha ngoten. Walau qala al-balad minal hujjah tasyara al-halak ilaihim. Kalau memang dari daerah itu tidak ada tukang cantuk, yo gampang mati wong itu. Karena darai beku ora iso lancar. Lah, cantuk untuk melancarkan darah. Enten. Wa kharaju bi ta'ridihim anfusahum al-halak, dan mereka akan kesulitan. Dengan kesulitan itu, kenapa kesulitan? Menampakkan dirinya pada kerusakan, pada kehancuran. Kenapa? Karena gini kemang ketika tidak ada tukang cantuk, lek ana wong darai beku, gara-gara pon meniku gak iso nambani awake dhewe. Inaan walahum bi khalihim qiyamun. Ini fa innal ladzi anzalat dawa. Kenapa kok di situ berobat niku adalah orang yang mengobati itu adalah fardu kifayah? Sebab Allah yang menurunkan penyakit adalah menurunkan obat. Wa arsadu ila istimalihi, dan memberi petunjuk bagaimana cara menggunakan obat. Walaupun itu obat bener mujarab, tapi lek salah lek gunakno ya bisa dadi mati. Obat mestine obat oles, nek jopo malah dipangan, malah dadi racun. Lha dengeri kula salep 88 malah dipangan. Lho, Gusti Allah memberitahukan cara penggunaannya, yang diberitahu ini adalah dokter itu. Wa adal asbab litaatihi, dan Allah Ta'ala mempersiapkan beberapa sebab-sebab dalam rangka untuk nandangi atau mengobati penyakit tersebut. Fala yajuzu at-ta'arrudu lil halak bi ihmalihi, karenanya kita tidak diperkenankan menampakkan diri kita dalam kerusakan dengan cara tidak mau berobat. Berarti di dalam sangka niki bagaimana hukumnya vaksin? Ya, kanten yang meyakini bahwa kalau tidak divaksin akan terjadi bahaya, ya wajib kalau memang anggap malah vaksin niku aku gak ada masalah, kalaupun gak bervaksin ya terserah, gak masalah. Tinggal keyakinannya dewe-dewe, tapi cara pemerintah niku wajib. Bahkan nek gak iso vaksinasi nih haji mawon gak oleh nih, jangan dengan luar negeri ora oleh. Kate lunga-lunga ya pesawat barang ora nek sertifikat vaksin terus ya kok ya di apa niku jenenge antigen terus nih. Niku berarti vaksin ya dijebak saka niki wajib dalam rangka untuk penolak atau mencegah dari penyakit, karena mencegah itu lebih kuat daripada menghilangkan. Mengobati niku bagaimana hukumnya? Mengobati niku tidak ada pengobatan yang wajib, karena pengobatan itu tidak ada yang dipastikan bisa menjadi sembuh. Tapi kalau makan itu menjadi wajib, sebab orang itu kalau tidak makan sudah bisa dipastikan akan mati. Tapi kecuali bagi orang-orang yang punya kemampuan khusus, seperti Syekh Abdullah bin Sahal At-Tasturi, beliau bertahan mboten dahar sampai 150 hari. Lah ngeten niku wis gak masalah lah niku. Niku nggih sami kalih seperti kita masuk di dalam hutan yang penuh dengan binatang buas ya haram. Tapi bagi orang yang punya pawang, punya kemampuan ya ora masalah. Wong gajah ya wedi, macan ya wedi. Sampun wae. Kirang 29 awal jam 5:30.
jam 5.29.